wae ribet. Dadak tuku kopi, tuku susu, campur ake, kuwi wae mesti pas. Jajal ya, tak jajal. Tak aduk. Kurang susune ora enak. Tak kabeh wae ah. Tak aduk. Wah, slogan. Saiki aja khawatir ono ABC kopi susu. Kopine susu wong jaman saiki. Wah, bener-bener rasane khas kopi susu tubruk campuran kopi lan susu juara. Digawe saka kopi asli enak banget. Mantap tuh. Rasane khas kopi susu tubruk. Campuran kopi susune juara. Gawe saka wiji kopi asli.